mergo iki kinantenan Mas Garing saka Semarang ben pinarak ana kiring kotak ini. Ya dikiprahke sik, dikiprahke. Mergo wis sawetara aku kangen karo Mas Garing oleh kiprah. Ya ricik-ricik salah. Mas Garing ben kiprah sik. Monggo, monggo yuk. Jogete sampean iku lho. Wong kuwi iso anu ya terpukul apa dene anu. Saking hebate. Kowe terpukul, aku kuwi terus menggah-menggah. Lho kok menggah-menggah ki ngop? Jane pengendange ki wis manut iramaku lho. Kalah karo sikilmu perkara. Lho, ngono kuwi jenenge ngetokke kekompakane antarane dalange karo sing ngendang. Kompak piye wong aku joget ki wong lungguh tok kompak. Apa ya ning dalang cenanangan? Ora cenanangan sikilmu kuwi aja nyekes. Wah. Oh, kusik-kusik. Oh. Aduh. Ning niki kudune sampean ora kok duwe rasa lemes utawa klokro. Mergo isih ditenggani para piyai semene akeh sing kepareng lek-lekan karo awake dhewe. Luar biasa. Luar biasa. Mula tak pujek-pujekke sing do melek bengi iki ora dina iki dadi penonton. Muga-muga liya dia dadi penanggap. Liya dia itu. Liya dina, liya dina. Aku ya kaget kok. Wow, ora ngrungokke dawuhe pilih sepuh. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Lho lah ya paling tidak hidup ada peningkatan. Itu yang dinamakan orang yang bisa memanfaatkan waktu. Ingat, nggih. Berbicara masalah waktu. Waktu itu sedikit demi sedikit mengambil sebagian dari waktu kita hingga waktu kita habis.
Oleh karena itu manfaatkan waktu sebaik-baiknya sebelum kita kehabisan waktu. Leres. Yang Kyai Jawa mbiyen kudu ngati-ati nggunakake wektu aja nganti dipangan Bathara Kala. Betul. Sing jenenge Bathara Kala niku ora wujud secara visual gitu. Apa Mas? Kala niku wanci. Wanci. Wanci niku padha karo wektu. Waktu. Nggih. Mula wektu sethithik mboko sethithik kados dawuh panjenengan iki wis kliwat saka jam 12. Betul. Secara tidak langsung umur awake dhewe sudah sedina meneh. Lah makanya lama-lama kehabisan waktu. Betul. Aduh. Niku sing kula karepke. Iya, betule semlenget. Kalau kula niku menyangatkan panjenengan niku. Betul. Jadi kita harus selalu semangat menghadapi hidup ini dengan mengisi waktu kita yang memanfaatkan dengan ibadah, berbuat baik kepada orang lain dan jangan berprasangka jelek kepada orang lain. Nggih. Ora wancine ngawasi karo eleke liyan. Betul. Ning kudu ngawat-awati karo eleke dhewe. Lho, lah wong aku ki wis duwe prinsip kok, Mas. Nggih. Jadi saya punya prinsip wong kuwi ya iki dicatet iki dicatet. Hal yang membuat orang dewasa itu masalah atau sing diarani pengalaman. Nggih. Hal yang membuat orang maju itu adalah usaha. Betul. Hal yang membuat orang hancur itu adalah putus asa. Dan hal yang membuat orang kuat itu adalah doa. Nggih. Jadi selama kita masih mau berusaha dan selalu berdoa, hidup kita akan maju dan terarah. Mula napa niku bekerja sambil berdoa ngoten kok ya pas. Benar. Nggih. Mula ngeten Mas Gareng kula ndongake Kyai Tanjung Reja mriki muga-muga panjang yuswa. Amin. Gampang oleh golek rejeki. Amin. Barokah, mulya sak turun-turune. Betul. Ora mung 7 turunan ning sak turun-turune. Nah, wis bakune wis pokoke lumuntur nang anak putu. Niki desa ngendi Mas? Tanjung Reja. Kelebu Kabupaten Suci. Kok Suci? Kudus. Ya Kudus sih bahasa lainnya suci. Oh iya. Apakah arti dari Kudus? Ya. Iki otak-atik gathuk ya. Nggih. Kuwi kabupaten yang masuk provinsi Jawa Tengah. Bener. Terus usianya sudah 474. Betul toh? Nggih. Nah, terus di antara Kabupaten Demak dan Pati letaknya. Terus untuk kuliner yang terkenal jenangnya. Weh, terakhir es. Nah, iki sing tak goleki ket mau es iki lho. Lah apa es kok goleki? Lah metune kok kopi. Ya, kuwi es nek perkara omben. Es hurufe iki apa es kuwi lho. Seni budaya di sini tidak akan punah karena masih ada Bapak Haji Haryanto. Amin. Wes iki wis modal iki kan. Iya, Tenan wis pokoke anger kula donga Mas Gareng. Semoga muncul Bapak Haji Haryanto. Muncul wis suwe ra tau ketok muncul. Kuwi rak jeneng wong karo jeneng bis. Tegese iki bertumbuh lagi seperti beliau Bapak Haji Haryanto, pelestari budaya lan uga pengembang lan liya-liyane ana sing tetiru ngono lho. Nggih. Dadi yen disangka bareng luwih enteng, Mas. Nggih, kita itu hanya pekerja seni, kalau tidak didukung oleh pendana seni tidak akan lumati. Kula matur nuwun dhateng ketua panitia, Pak Sedes, Pak Yudi. Pak Yudi matur nuwun Pak Yudi. Nggih, beliaunya niku sing bagian wirawiri ya. Iya. Yang nanti ora ana mulunge piyai sing ikhlas lahir batin. Wah, wegah Mas ngurusi ngene iki. Betul. Dadi mesti kudu ana petugas lapangane. Nggih, heeh. Yo, rengeng-rengeng sawetara dicepaki gamelan komplit ageme Bapak Haji Haryanto. Dasare presidene ya sewu utuh. Nggih. Ana kidung rumaksae ing wengi. Ayu luput ing lara. Tak kira Teguh Kenong. Lagi golek bapak angkat nih. Luput bilai kabeh. Jim setan datan purun
paneluhan tanana wani mewah panggawe Allah gunane wong luput geniat mahandirta maling adohan ana nyaket mring kami guna duduk panasirna lirak lirik plerokane sajak piye rambut sanggo madu diawul-awul aduh sajak warna pacane sajak piye nuning jaman kelakon iki tupir pancen nyata mergo lali budayane bangsa iku dadi ukurane jiwa anon kurang becik anjara goreh ronge sarang unge suwuk guru Pak Mas Pandu prayoga becik dipamati lagu lawas metu nggih kira-kira iki pancen lirak-lirik kok kira-kirik lirak-lirik plerokane sajak piye rambut sanggo medo-medo diawul-awul sajak karkonangan karenge sajak piye ngejak Allah wis saiki yo Mas Gareng nembang geti nembang oke ya monggo Mas kula tak nyuwun dandang gula pepiling niki wonten sing ngersake dandang gula pepiling. Oke. Dipun dalaken lagon pepiling saking Bapak Margorejo. Nggih. Oke, wah. Nyuwun podang kuning kalian pepiling. Nggih. Tanjung Rejo sing nyuwun Bapak Margorejo. Nggih. Lagu menika kula kintunaken dhateng para kadang SBA. Sedulur Bayu Haji Pak Ragil. Nggih. Mas Hodo, Mas Pur Cepu, Mas Matius. Wah, sing dalu menika raya-raya tindak rene streaming awake dhewe. Alhamdulillah. Anggerana para pamirsa sing sok buka channel Cah Gunung Gandul lah niku. Gadane Mas Matius. Mas Matius. Karo Cah Sragen ya ngono, streaming. Kok DG. Heeh, kok DG to Cah Sragen iki beda meneh kok DG. Oh, tak kira DG. Nggih. Tuwin lagu menika kula kintunaken dhateng para pamirsa sedaya. Ya, dandang gulane pepiling. Sida iki. Sida. Mergo wis ditunggu piyai akeh. Nggih ta. Kudus ki ya kutha santri, ya kutha budaya. Ora mung nggon bab budaya wae, kemajuane elok. Ya. Apa ta? Kowe iki ra kesel to, ket sore omong terus iki ra kesel to. Gantian aku. Ya wis. Apa sing iso omong iki gur kowe tok, aku ki ya iso omong. Nembang aku ya jegos ora kowe tok sing iso nembang. Arep nembang kok nembang malah nesu-nesu dhewe no. Wasitat ora usah dikandani kaya amatir. Ya wis ngono. Awasitati saking Prawinasis ngeling ana wong urip ing donya. Elak. Nembang spiritual sing nenggake rada ra kebak. Ning kuwi piyai sing ngrejekeni tumrap awake dhewe. Kuwi sing tak anteni ya piyai-piyai kaya ngono kuwi. Nah, mula ki ya ngono, seneng yen digarengi basa ngono-ngono kuwi. Bebasan mung mampir
ngombe oh tak bucek-buceke watuk selawase urip kowe ya aja ta awite wong ora watuk dijegok-jegoke iki niku saking senenge sedulure nembang seneng ki guyu kok jegok ngerti sedulure nembang ki seneng oh sapa kowe sing nembang sapa oh salat kang limang waktu ya dek ya kudu tansah ranoe ate kula wah pai iku cagak agama pakartikan luhur ngetoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya matur nuwun bawane wis Mas Gareng yo saiki buka celuk nyuwun tulung karo Mbak Supahmiatin. Nah, iki calon hajah. Ya. Amin. Amin. Semoga celengane nglumpuk. Sapa? Fahmi no. Calon apa? Hajah. Ora hajah kuwi. Lah apa? Anjrah kampus karo. Wah, senengane mambu yo dikai support piye semangat piye lho. Kanca arep anu kok. Iya. Anjrah. Ora kaya ngomong semangat diler latar kok anjrah. Ya Pak Fahmi diaturke. Monggo. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake hadeng wis ngumandang wayahe sembahyang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sepuh luhur lan asar salah saya dingadowe tenda mungkar marib anisa ajang kapi prayagane ditambah salat sunah sembrono iku perintah agama ngeling ana ning donya mung sedherek sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yo kepengin besok ya suwarga Padha nindakake
kepe prayogane kelan tunai ya sembrono iku perintah agama kelingono ing donya wong sedela sakuran telakan asa sing kuasa yen kepengin besok munggah Kepeling ugi dipun suwun dening Mas Jum Limonti. Waduh nggih. Makasih Mas Jum. Neko-neko Mas Saun. Lah apa ta? Ana jeneng kok Ju Limonti. Merga Mas Jum kuwi nek rikala kula metro ten Jakarta mrika panjenengan iki mesti atur pasumbang wujud Limonti unjukan. Leres. Panjenengan kene ning ndi wis terkenal kondang kaloka Pak De. Garangan Semarang sapa sing ora ngerti. Dadi ning ndi Pak De garangan Semarang, Pak De garangan. Iki aku wis suwe ora mangan wong lho. Apa Pak De? Gareng kok garangan lho. Gareng kok garangan. Kare Pak Petruk lho. Gendeng kalau kasing gaya Yogya ngayogjan. Ayo Nggih, Terus heeh. nek apa? Semarang ya Semarangan. Semarangan lelek gareng. jadi gareng yo garengan. Nek cara Petruk ya Petrukan. Ayo ta. Nek gareng ya Yo yen garengan yo ning yen garangan iki gawene ngletak kuthuk e. Den luwes ngono lho, Luwes ora luwes ora patheken bane garangan. ya aja nesu. Eka kuwi anane ngonekke garangan niku ora kok terus madake panjenengan karo garangan iki ora. Lah ora madake ku piye? Ya mong napa niku saya tresnane Eka karo panjenengan karepe ya garengan ngono karepe ya ta. Karepku dadi kaya tembonge diluluhne dadi. Nah, dadi garangan gareng atau piye? Pak garengan garang Semarang. Oh iya iya. Ngono gak kena berarti garangan gak kena. Garangan garong gareng. Wes ngono wae klumpukno ra apa. Garong ta copet apa piye? Kowe iki tak tresnani kok kaya Ya, Kowe, Kak. aku ya tresno. Iki sowan ning endi? Tanjung Rejo. Tanjung Rejo. Piye masyarakat kene piye? Waduh. Estu wiwit wau sonten dugi sakmenika tumplek-blek ora nek sing pedhot sawiji apa tesih sami nenggani ringges. Alhamdulillah. Jenenge cara dagang ora bubruk dagangane. Nggih. Mergo piyai kene iki piyai sing budaya. Iki ta Mas Dareng. Nggih ora mau budaya tok ya bujono Bu Ya Eri. mesti mencelek. Budaya ki anu kuwi lho, seneng nyang kabudayan. Sing wis mentradisi wayang kulit ora tresno bendian. budaya. Nah, ya ora mung tresno budaya to, ya Bu Cipta ya tresno budaya. Pak Doyo barang. Kok senengane ya. Ya yang paling ora minimal tresno waragana. Ya. Nggih. Mula iki lek-lekan yo bareng karo awake dhewe yo, Kak. Nggih. Yo Mbak Eka Suranti gen ngancani rene. Nggih. Kak, ayo. Ayo. Ayo Mbak Eka. Katuran mriki engkang nyanyi. Mbak Eka. Pantone pun ngantosi. Ya Mbak Eka engkang mriki ya Mbak. Wah, iki penyanyi duet Kok duet Wah, duet iki apa? Eka karo Eka iki duet dadi duet Oh iya. Lah nek bertiga ngene segar. Kok segar? Segar. Wis sedulure gareng. Oh iya. Iya, sedulure garangan Ora segar. Ora segar ora paten. Kene lho tengah kene. Kene tengahmu ditresnani lah. Ngene iki. Wong iki aja ngadi-adi. Oh, ngene iki ya mbok selawe tahun kepungkur pangan kabeh kowe. Wah iya garangan iki ngono wis ngene mangani sing. Diapet to Mbak Yu. Pak De diapet Diapet to ditresnani. Lah nek panjenengan mriksani kados mekaten keadaanipun pripun? Ya kaya nuntun wong lara stroke berarti ya. Kan iso awake dhewe serasi. Sapoke entuk gareng mojiroji. Karo aku sia-sia. Ora, sampeyan tak tresnani tenan kok Mas. Tenan wis. Aku ngerti yen kowe arep ganti gareng. Aku ngerti yen kowe arep ganti gareng. Ora, boten wis. Aku wis tenan kok tak. Kowe nganti panjenengan iki ora ngerti donga garenge tetep jenengan. Kowe iki wis mulai mboko sithik mbok ganti. Maune penggender bolang penerus mbok ganti.
Tambene nek mangsane lha jenenge aku dereke ketuwa to aku disio-sioi ngicipi suarane Mbak Eka Suranti aja meneh kok suarane lha apa ayo jogete jogete mau wis jogete tak cipi pokoke ngono kuwi padune gak omong ngono lho Mang gandeng iki Eka ning loro ya aku tak nyuwun kutut manggung dibani loro-lorone ya kutut manggung Eka gede karo Eka bonsai ayo kok bonsai iki ora gede cilik nek larang regane saiki diwiwiti saka Mbak Eka sing gedhe Mbak Eka Suranti karepe Eka iki apa Mas Eka Suranti Eka kuwi siji heeh Sura kuwi sasi heeh iki wong wedok laire ing tanggal 1 Sura mosok iya ya ora Nggih. Ka ngerti ta, Le? Sajae demen kowe nunggoni aku, Le. Aku melu ngeden rikala lahir kae. Dadi apa ngeden? Lah wong aku nyekseni kok. Eka prihatin ningsih. Ya aku. Eka ki siji. Heeh. Prihatin wis ngarani atine prihatin. Ningsih ki mening lan asih. Oh. Dadi rikala dheweke lahir ki mboke sik ngenes-ngenese. Oh ngono ya. Prihatin ya to. Ing atase lahir kok mau sekilan ngono ya. Ngedene iki tenanan bareng lahir ki mak. Alah sakmene iki ya. Lah kok kira aku lahir dilepeh apa lahir sakmene iki lho. Makluk ngono. Yo iya apa ora? Ya ora. Kok iso lahir sakmene padane. Wong wedok raine ditato. Aja kenyek kowe. Iki jenenge bar. Kok iso wong wedok ngene aku lagi perang nggo pedang sih aku wong wedok ning lahir ke perang cakil ngono perang sabil kok perang cakil. Iya. Loro 10 apa ya? 10 dina 10 bengi. 10 desa. Mandut 10 sasi. Sangang sasi. 10 desa. Nah ya. Ngomong curhat kok. Ayo Mbak Eka Suranti diatur sik. Ya. Wayahe wis. Ini Mas Garing tengah wae. Oke. Ya, Mbak. Mbak Eka. Ngrungokke Mbak Eka ngutut manggung, wah karo ngrungokke swara diesel. Kaya ning pinggir salah banyoni ya. Oke ya maren kuwi. Niki kula iso kutut manggung niku nggih berkat Mbak Yuku, Mbak Nurhana niku. Oh iya ta? Nggih setelane ndembe niku mbah kula jaman dadi tukang tip niku rak ngangge kaset niku. Oh iya. Setelane kutut manggung terus dadi akhirnya kulina teng kuping swantene Mbak. Kalau semono umurmu bangsa pira kuwi? Piro lagi kelas SD kelas Ki padha arep ngelokke Mbak Nurhana ki wis tuwek saiki. Ora bobong. Lah iki masa kelas 3 saiki lagi. Loh, niku malah ngetokke. Nggih to. Nek Mbak Nur iki panjang yuswa saya enom mergo penggali Semarang. Awet enom. Lah kowe ndemben tuwek saiki ya tetep tuwek. Ya ora ono. Ora tuwek Pakde, ngono tak lem Pakde. Iki uzur. Berumur. Iya. Berumur. Ya, Pak Eka. Pak Desudar nek nginting ya ilang. Aku mau linggo kone tak ingok, Mas. Sing gedar tak ingok. Oh ya, dudu sing wingi. Tak lu aku wani lungguh kono. Kowe sik kaya sing wingi ora lungguh kono. Yo, Eka, cilik. Nggih. Sing apik. Masa kok gelek mentek ra kuwi sing halus lho gak iso to? Sing apik ya, Kak. Iya sayang. Aduh sayangku. Heeh. Bagus e. Kayak sapi. Yo. Barku
Pemain debus ya elok suarane. Masa pemain debus? Waduh, pemain tembus. Aku sing tak tiru lho Pak Haryanto. Tapi kowe iki cah enom kudu semangatmu, tunjukkan merahmu. Oh iya. Tanggal 8 Agustus geblok merah kan niku. Iya. So. Merdeka ngono kok. Mula diarani ke pemain debus dibacok ra mempan. Lah iki ngerti bokong trel diambung. ngomong rasane kowe lho. Pak De Goreng rasane ngomong. Iya, Pak Eka. Kowe nekno ya. Kok tak omongi, mong ngrasani kowe nemburi Pak De Goreng. Sapa sing ngrasani? Ngrasani opo? Ngrasani sapa? Mbak Yumu kae ayu, suarane apik gede dhuwur. Nek joget bokonge gudi tapi. Utuh kowe iki tombak brutunan. Iya, Kak. Iya. Lanjut. Neng pelan. Iya. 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 Oh enggak ya, Kak? Nyapa tuh Pak D? Terus keringan. Ngopo dek? Ya. Katu tuh Kak? Nggih. Hanggung nyamen. Naeno. Mana? Ya. Has. Sing manggung Mbak Eka Suranti, Mas Gareng ngabani sing ngempul. Oke. Ya. Kempule ngono lho. Kata kong Kempul kon. Gus. kong Pindho kon. Gus. kong Ping telu kon. ping telu penae dung ping 4 le ping 4 Kene kok kene. dung kong Ping 4 kon. ya penak ping 5 jajale kong Ping 5 kon. Kok kapan? Wong terus peh dituruti terus. Hei, Ora iso. kok tak tukokke soto ning ngono lho. Ping 5 kon. Wis ra sida kon. Lah ora sida kok. Wong kutut manggung kok lesung jumengklung. Lah kok sing ngabani kok kean. Gong. Ya. Oh. Nyapa apa Mbak Eka? ing ngombe kok Apa engko diperagake kok? Ora aja. Mboten. Ogah. Lah kok pas untuk manggung sangu dicepakne lho kira saking gematine Mbak Selvi karo Mbak Selvi ngesake peragaan kut manggung. iya Endi ana to kutut tok panganane gedang. lah enek kutut panganane gedang masa panganane mendoan tak ya ora to Ora capek kuwi kutut sing mesti ditembak. ya kah pakan iki kah to kah Gong. Urung makan nih barang. Lho bawane ora rampung. Mangga manut. Pengen nemi Mas, jaluk mbuh nek. Ping 6 barang miring kon. Wah, Kon, hei. kok ini ada gua nesu. Kowe nabok gelem ra? Hah? Oke. Ya wis.
Lah kok terus turun ngureli apa? Oh, lah kono menteleng kok. Ya. Ya, baik Cilik. Wah, wis. Mangone ora kaya ben ae. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Mangga, mangga. Monggo, monggo. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Oh iya. Mas aku kok ora Ngapa? balapan kok piye? Tamnya harus mulai. Nek kere uget-uget kok kangga ngarep. Tanganmu rasa malang kerik, coba malang kerik ya. Nah, nek malang kerik malah kaya teko. Aku yang nesu kok ben ketok kereng lho Mas aku. Gak katut to aku nesu. Kaya teko ngono kok. Ya. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga. Ya. Lanjut. Midhangaken kangsa. Kowe ngerti ra Mas, kalau iso nyuara ngono iki latihane piye? Apa? Iki mengkurep didak-idak bapakne ya. Adine ngono iki. Iki dalane ya urung karo iso meneh iki. Kok iso? Nantang iki, nantang iki. Wis ayo. Ayo. Malah umur. Wong nembang kok gumoh. Saking Ya. mongkok rasane atiku kudu tak ning ekspresi kudu kejiwaane iki kudu. Nah, kudu sakit jiwa. Penjiwaan. Iya. Kero. Keco. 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 Ya. Mbak Eka Suranti, ayo. Pramitra Wilujeng lenggahipun para tamu sedaya. Ya. Wengi. Kudu nyongklang Mas Kandi. Yalah bapak kutub manggung jalung. Rada minggir gudukan Mas Gareng. Ah, Mas Gareng yang tengah. Kebanyakan pembahasan pasti Ameri kemoga
panggung wis diaturke Mbak Eka Suranti wonten bebungah Rp100.000 mergo bawane apik. Alhamdulillah matur nuwun. Eka berarti ning sih olehmu nutuke bawa ya lumayan Rp100.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas Gareng, joget panjenengan hebat. Iki ana nawala surat tulung diwaca. Iki lagu apa? Ya sing jeneng kanca iki ngewangi-wangi. Ya ngene iki rezekine awake dhewe iki apik ning kene iki gur nembang ngene iki ya entuk. Ya ngene iki lho dadi wong nyambut gawe iki sing malitas. Dadi entuk rezeki. Sing narik arisan sapa yu? Ngapa? Lah iki lho aku entuk rezeki nembang ning kene iki entuk rezeki aku entuk kertas iki lho. Lho mulakno nembang lagi mau rezekine sing nembang. Ya ora dikongkon nembang kok jare lancar. Ya wis terima-terima lagu mbok menawa engko yo nek saweran apa piye to Pak Dedelok lho lagu ya Mbak ya. Ana pundutan lagu ki lho nyuwun tetes sing ngiler. Tresno. Tetes sing tresno. Tresno ki metu duwite ora metu duwite ya iler. Karo kuwi jelo. Gelo. Gelo ra entuk duit kok. Iya. Gelo ninggal katresnan dulur-dulur SBA dari Bapak Jumiran. Wah iya. Wah, WFC Sidoarjo. Nggih, terima kasih. Wis tak waca iki piye iki? Ora ana keterangane. Ha iki nek tulisane ora. Ora ana. Ya wis nek tekono. Oh, lah iki jek siji. Ya Mas, ya Mas. Ya, diwaca nawalane. Cair iki. Podang kuning saking Margorjo. Cair lek, Cair Pak De. Cair lek. Ana tulisane ra? Ora ana. Wis, rene ya. Oh, alah Jojo. Ngerake apa, Mas? Mbuh. Kose ta. Ya iki. Ya, lek, golek. Pak De. Pancen nek rezeki iki mesti mbok menawa. Hitungan Jawa iku kudu ping 3. Pisan gagal, pindho gagal, ping 3 mesti cair. Ya. Sido Mukti. Heeh. Mas Kencing lho. Mas Kecing. Oh, Mas Kecing lho mangsaku Mas Kencing. Mas Kecing. Bulung cangkring driver handal. Heeh. Iki maksudnya apa iki? Nyuwun lagu Sido Mukti. Lagune Sida Mukti Wilulas. Pelok 6. Nggih, Mas Kecing, pun. Nggih, Mas Kecing Sido Mukti. Wis, ora tulisan liyane. Ora ana. Ya wis. Coba didelok sik ta. Wong ora waspada. 100. Ndi tulisane? Iki 100. 100 ning pojok kene. Wah, Ini diwaca sik. sae penonton Tanjung Rejo 100. Iya. Aku Tadi pira mau? 200. Eka pira? 100. Eka cilik? 100. Jumlahnya total? 200. Pas 200. Pas ka ditampa rezekine awake dhewe iki ning kene nyambut gawe wong wedok. Melek bengi ning kene terus iki wis sak wajare. Wong wedok priyanten ngene iki ayo. Sing narik sapa yu? Tak takoni. Piye? Jane Bayu ki dalang apa kalkulator? Lek kok kalkulator Lah kok gur ngitung tok jumlah kok. Jenenge Piai Putri jare wong wedok ya buekan iki. Heeh. Dadi benda. Aku urusan karo kowe 100 ku ora cair ki lho. Wis no. Diaturke sik Sida Mukti sik Sida Mukti. WA saka Pak Taryono ya mesti. Engko Pak Degareng apa? Oh, entuk lho Pak titipan. Ndi? Entuk titipan kene Pak Taryono. Ndi? Doa. Apa? Doa. Doa apa? Doa. Doa. Salam kagem Pak. Wis aku garaper. Aku terima Pak Haryanto sing ora terima. Oh, panjenengane iki ora nrimo, panjenengane sing maringi malah. Lah ya makane kuwi aku lak yo omong to. Ya, sik Sida Mukti sik. Sida Mukti. Lah, ya tak diaturke sik. Kancane ra tuk duit udah tutup tok. Dijogeti Mas. Mbok menawa bar joget kok cair 100. Wah. Ayo coba kita semangate. Kondang jogete joget. Kan dadi ora blonyo. Gleong. Nyatane depeni nyawit kasih Mukti. Laman tene kirap di bebayang kali.
Mantene kirap di bebayang garing Inarung kang pratungga rasa langit katon wibawa Gandeng Mas Gareng joget halus sudah bukti hebat lah. Yo saiki joget podang kuning genti ya. Lah yo Mbak Eka. Ya Gareng Semarang ki selain memberi petuah mesti kondang jogete. Mbak Fami ayo mriki sik. Mas Gareng harus joget podang kuning. Wong elok jogetane kok ya. Ora dimanfaatke. Joget alus apik kiprah apik saiki ditayubke apik. Dominan kan urung yo. Apa gunane joget apik yen ora cair. Loh, cair nyambut gawe rampung sesuk ngadep Pak Haryanto panjenengane wis dawuh to mau sesuk ning aku Mas Gareng. Iki ora perkara Pak Haryanto, perkara kowe iki lho. Piye to? Liyane mbokne aku ora dhewe. Lah kuwi mau jatahe Mbak Eka loro-lorone to. Apa sok meneh gawe Eka siji wae kok loro. Yo, dibakani sik. Malah nadyan wujude mung peksi. Ha, ya Mbak Fami. Nadyan wujude mung peksi. Wah. Ekane loro lungguh kepethuk iki. Wah. Lah teng napa to, Mas? Saya ora cair. Masa? Wis kalah aku karo kowe. Kok Ngene. Ngene. Hakawita lining berong halus manis turmrak hati Ngene. Wasawinggan Rane ya. goleki si podang jenah Lanjut. Hiba bungahing atiku nyanding bisa dadi Yo, diatur iki. Podang kuning Mbak Supamiatin. Iya, Mbak. Malah, yo. iso aman ning omah wis ora krasa luyuran angguleki sing tak sayang ora krasa iso aman nganti bengi yang tak sawat
Baik kasurati ya. Joget kawe mau ora peneran ae. Dalange karo pengendange kompak. Lho piye? Lah kendangane ya penak. Kon nyekait iki apa gara-gara jarike kembar iki ya? Kembar piye? Kembar piye? Kendange pengendange karo dalange jarike kembar. Wis bawa joget kendange penak. Esuk awan. Yo. Baik ae. Ayo we. Nah, ayo. Esok sore. Wis awan kok sore. Mas Gareng yo. Enak yo Pak ya. Sing nyanyi Pak ayo. Mas Gareng. Piye to ayo nyambut gawe ngalamun. Dipikiri apa ya? Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran ambeli sing tak sayang. Lah, sampeyan disiki. Kok iso ora pas to, Mas? Ora pas karo kancane. Lah aku pancen senengane teko gasik kok. Kalau nek pas ya sering kok. Ora pas wong Mulane nek joget dipaske. Apa ya Mbak Eka pinter joget mesti pas. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran. Oh. Penak to? Weh. Maksudku ya ngono kuwi. Jajal ngono kuwi. Esok ayo. Kok esuk-esuk. Oh esok ero karo. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran. Arep pun ngeten nang begensing. Kok ngene. Tibangane aku kecile tak dekeling kene ta. Apa? Piye lek mandekmu piye? Mandekmu piye mau? Lah aku mau ora ning pinggir dalan enek sing ngene iki ngono. Mau kirek mau. Kirek nguyuh diangkat siji. Ora apa kowe kurang gawean kok nyawang kirek nguyuh barang. Makasih Mbak Ami. Makasih, Mil. Yo Mbak Suci rene. Mbak Suci. Wah, sorry. Mbak Suci gendam mriki. Apa nantane ngantasi. Mbak Suci enggal nyanyi yo Mbak Suci yo Mbak Suci. Ayo kali iki jebrek. Nah. Lah. Kurang cepet tok jale wis tak goleki dalan lho. Iki nang Semarang aku wis muni diampot. Ya aja nesu. Aku ki sabar-sabare wong ya digawe ngene iki. Aku ora trimo. Pak, Anu ya nyuwun iki lelagon gelo ya. bener. Pesen. Aku arep nesu kok kleru ya. Yo Mbak Suci. Nyuwun anu lelagon gelo. Ya. Di garap langgam sik. Ya. Ayo jelo. Nane. Ya. Nana. Hus, diam. Kok arep pamit ning ndi, Mas? Oh, aku pamit lungguh. Neng ngendi nggon goleki kota bote kepengin ketemu senadyan ada nuruti
Suci, gue jaranan juga nih, Mbak. Nggih. Tak goleki kanca. Sinten? Pasar Madi. Aku suwe ora tau ngerti joget ya. Nggih. Kangen tenan aku. Mbok yakin sumpah aku kangen tenan karo Pasar Madi. Tenan kok aku. Sini pasar. Nang omah iki fotone iki tak sarang-sarang terus lho Pasar Madi. Jenengan niku. Nang nggon piring kae. Kaya wong nyewu. Maka pergi pasar, Marah. Kaya ngene lakonku piye ngapa kok dadak ketemu yen pancene dipisah celeng serenggi ya semono kuwi gedene. Apa, Kak? Bareng aku nyawang Pak Sarmadi. Ngapa? Ken mbiyen sabar. Teko saiki panggah sabar. Teko saiki panggah klambine bledek. Iya. Sajek lho. Kuwi Pak Sarmadi apa ngono kuwi guru lho. Guru. Karo murid sing kepiye-kepiye iki ora tau nyeneni. Iya. Wali kelas anake. Wali kelas anakku.
Ya Allah kuwi gurune anakku kaya ngono. Lho Pak Sarmadi ku wong sabar banget. Muridé piye wae ngempet Pak Sarmadi. Bae. Sabar. Gendeng ya. Dene wong sabar kae ususe dawa ya. Mas Gareng, Mas Gareng. Kene Mas, kene Mas, kene Mas. Oh, kene. Oh, ini wah jalan kuwi. Mriki Mas Gareng, ini Mas Gareng. Waduh jan. Mas Gareng. Nah, pinarak lenggah mirsani Pak Sarmadi joget. Nah, ya. Alah telek. Ya dipenake kok nesu. Wong wis enak ning kene dideke. Ya Pak Sisi. Ya. Kaya ngene lelakan aku ra iso mbayangke wali kelasé madu ora kaya ngono. Hari ini kita pelajaran anak-anak. Guru kok kaya ngono. Murid delok ning streaming to, Kak. Murid delok streaming. Lho, mulane kowe aja ngengkel. Guru kan kene ngempet bae coba edan. Mudhur rene iki ning sampingku karo ngrasani. Napa? Jebule golek duit ki ora kosong. Iya. Iya. Ya Mbak Rizki nih. Mbak Rizki. Wah, mriki Mbak Rizki. Sabang di barat, Merauke di timur. Raya Indonesia, aman dan damai, saudara-damai, kita masuk Indonesia. Saudara-saudara, ada ini damai, saudara-saudara, ada ini damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Ono sing ngersake ninggal katresnan. Iki karyane sapa to ninggal katresnan iki? Sik, kula urung entuk info. Sawat deh. Oh, Mas Manto. Mas Bramantyo. Aku yo kenal ku Manto ngono to. Yo, ninggal katresnan diaturke ta. Monggo, yo. Nangis sakjroning
Ya, duo rene. Duo Baik karo Eka cilik karo Eka gede. Ayo duo nyanyi bareng. Wonten sing ngersake Caping Gunung ning Pelok Barang. Wah, angel. Iya, diaturke. Caping Gunung Pelok Barang. Oke. Adate nek mung slendro. Iki Pelok Barang. Dibawani dijenglenge. Heeh. Oke. Sing bawa berdua, mang pilih sapa sih Mas Galeng? Arep jengleng sapa sih? Sing tuwek sik. Wah, kuwi nom kabeh kok ora sing tuwek kok. Lah sing rumangsa tuwek sik dikopiok kok. Ya. Iki Caping Gunung Pelok Barang iki pertama kali ya kae ibuke kae Bunur. Ya Bunur sing nembang. Dhisik kasete iki ngantak unter-unter ngene iki. Nanti molor kabeh. Ya berarti pertama dulu zamannya Bu Nurhana. Heeh. Nah, aku lek salah cetot ndasku berapa ya? Apa? Piye? Oleh aku salah dicetot ndasku. Nano. Ya Mbak ya. Nganggo imbuh ngono ya apa? Lah ya nganggo ngepos. Iya. Ya, gede kacilek. Ini aku. Nyapa to kaya mentok. Arep pindah posisi. Pindah kok nganggo atret. Nano. Ya. Yen memajang mung karo jana Saiki ora iso banter. Aku semenjak iki ku pipiku dibordir. Dijahit. Kok dibordir? Dijahit. Tanam benang dong. Iya. Tanam benang wol. Ini tak kira tirus ya. Malah kaya wong loro. Ora. Terus ora ya pulih. Ya Mbak ya. Oh iya. Mbak ya nanti. Iya. Batik kaya ngene kaya Mbak Eka kuwi wis ora enek sing anu. Katen senyor kula. Suara cilik kok penake kaya ngono lho. Iya. Lengking. Heeh. Nadane dhuwur. Lagi ngapa? Iki apa? Dene wis mencolot tinggal. Kowe Boyopati. Kowe belani bosmu kowe mau jegreng ora dicek. Oh, pacitan.
Jane bocah iki sing apal lagu apa to? Apal terus. Awas. Oi. Ayo. Engko ora muni. Muni. Masa yo ora muni kan yo ora mungkin to, Mas. Ah iya. Jenenge kowe kompak sak kanca kok. Nek sampeyan mumpul ya mesti jenggleng. Loh. Kowe tahu petuk uncek kowe. Gedeng aku. Ya. Panas, ya baik ah, gede.
Ngene iki parikan sik ya. Selingi parikan sik. Anene ora jegleng rapah pen. Aja nesu to, muring-muring wae. Lah nek mau dibloke terus. Ora, lagi arep parikan kok ya. Ya baris ki. Manane. Ning Surakarta. Nang Surakarta. Atau Mundut tahu. mundur tahu. Bu Nurhana lan Pak Haryanto. Nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Aduh. Amin. Ya. Mbak Suci. Halo, halo. Anak ler Anak lereng. pinggir sumur. Pinggir sumur. Pak Cigar. Pak Cigar. Panjanglah umur. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Tak dongake panjang umur wis. Amin amin ya. Ben wong sak donya iki mati sampean urip. Oh, lah kok arep jajan kopi ning ndi? Yo, Mbak Fahmi. Ana luwak. Ana luwak. Kok mlebu toko. Mlebu toko. Ana pelawak. Ana pelawak. Kok ngempit mbak. Ngempet bako. Oh, tidak. Niku Mas Gareng. Endi? Pak Fahmi sing diperhatikan sing yang nyempit. Iya. Lah mau kula pas jogetan jenengan mau ketok. Iki akar serabut. Akar serabut. Lah buahe teng pundi? Yo, ya lah, ya lah.
Kowe dari pamit. Saya dadi kuwi. Aku terima tak omong-omongan karo Pur wae. Oh, apa ya entah iki. Kayak kelompok golek kentot. Yo, Mbak Dartini. Menyang Solo. Menyang Solo. Tuku tahu semur. Oh, aduh, semur. Mor. Pak Haryanto. Bener Pak Haryanto. Mugi panjang umur. Amin. Ayo, Mbak Eka Suranti. Ayo. Angon wedhus. Angon wedhus. Tangane ora rene. Aku ki kemeng ya, Le. Oh, angon wedhus. Bunur Pak Haryanto. Bunur Pak Haryanto. Wayangan bintang tamune
Pakde gareng idaman. Garangan. Kaya mengkaya tok. Gak tenanan. Ra catura. Ya nek ra gelem kaya garangan wis kaya wong. Ya malah kuwi garangan. Mending kaya garangan kuwi wong. Ya Mas Gareng, parikan. Ayo. Pak Haji Arianto. Mas Gareng iki wiwit Mbak Nur isih timur nganti sayaene parikan. Oh. Mbak Nur ki wiwit timur nganti ke barat ki aku parikan terus. Heeh. Pak Haji Arianto. Pak Haji Arianto. Ibu Nurhana. Heeh, terus kuwi. Kuwi ora parikan nyandake. Iya to. Itu menyatakan kuwi iki lagi tak tutuke. Oh iya. Kuwi ngono pasangan setia. Amin. Oh, wong titik aja protes. Kanggo Tanjung Rejo. Ya, nene. Menyang Solo. Golek mur. Tanjung Rejo. Mugi tambah makmur. Amin. Ya Allah. Kagem Pak Kades, Pak Kristian. Anu nino. Sapa jenenge? Pak Kristian. Awan-awan. Golek sego. Pak Kristian. Mugi panjang yuswa. 100 untuk Mas Gareng. Waduh. Bijine. Parikan apik bijine 100. Oh, alah broto wali, broto pahit. Yo, Mbak Eka Surati. Nano. Panasudan. Ngono nadane nar parikan. Ora parikan ki nutuke. Iki ngetone bapak. Tak kira parikan kok. Kaget aku. Anu Panas udan panas aling-aling. Anu Mbak Eka Nadian Wadon Sarwi karo Sarto benten. Beda kakang Ngadi kok ya. Sarwi karo Sarto ning yo bareng ngono. Ya wis, ya sakarmu. Sarwo apa Sarti? Sarto kok Sarwo karo Sarti. Sarwi karo Sarto. Aku ayo wale, pon lambemu bar ketatater terus bolak-balik. Amune srempet untu ae. Ya. Sarto lanang. Ya, nuli tandut ya. Ayo Le. Ya. Kaya wong anyang-anyang iki lho. Inumane ya. Inumane banyu langgame Mbak Eka Suranti mengko pas irama seger digarap ngerangin Mbak Eka uget-uget ya saiki kendangane Gonggo Mina. Oke. Ya. Di jaman berjuang jarak kelingan anak neng saiki ana
Mbak. Yo, yo Kak. Kecere ora Iya Kak, iya Kak. Piye. Ya. Senior to. Aku maksa aku bengi kira melu Mas Bayu. Melu Turaga Seta. Iya Kak, tutuk ayo. Sekar bisa. Jangan doyak kiri. Wayangku wayangan kok kaya di celak sewone panggung iki kok entek. Iya. Nek sore mau jane legendang apik lho. Mergo ya nek kae mau cah mau. Ah iya. Embo. Kok pengendang kok terpengaruh karo penyanyi. Nggih, makasih ya Mas Gareng. Kasurati, Mbak Surati. Pandonga kula pokoke Tanjung Rejo manggih rayu wilujeng. Amin.